Nada Musikal Audio. Putri Abu Bakar.
spesial buat yang punya lagu tato. Dianana jangan sedih ya. Senaja kau ingin lah rapi sota. Terima kasih.
Iya,
ikuti aku walau.
Dirimu telah pergi, tak mungkin kembali.
kembali MC. Ah.
hatinya sebening hatiku. Mengapa kau cepat tergoda, terlalu cepat kau serang.
Ini lagu kesukaan dari Abah Ari Mahendra yang jauh-jauh datang dari kota Kemusu, Bos Puspita Entertainment dari Kemusu juga. Thank you.
kasih Mas Pai-Pai. Sukses, sejahtera, sehat. Thank you.
Thank you.
Beci. Terima kasih.
gosek ora dadi. Angel kok iki lagu cipta aku dhewe. Ora dadi. Dintek. Wer. Spesial buat Mr. Kura Selecting, Bos Aldo Putra, Morista, Mas Pai-Pai. Kelingan taun wingi kowe ngucap ke janji opo sengko nganti katresnanku lungo. SMC Mas Ari. Aku mengilangkan amar ke isi sayang ningali rasa iki sok kowe bakal ngerti setia kowe sekati. Resno ku yang kurmong siji kowe wes nek jero ati sinten saiki klarani pedot ke janji nganti aku pengen mati. Matur nuwun kula lara ati. Kelingan taun wingi kowe ngucapke janji salahku opo nganti katresnanku lunga. Jujur aku oke iki sok kowe bakal ngerti setiaku wis kepati. Tresnaku ya kurmong siji kowe wis nek jero ati mata eta. Jujur aku pake langan amar ke isi sayang ningali rasa iki sok kowe bakal ngerti setiaku wis ke pati.
rumong siji. Kowe wis nek jero ati. Umpamane Panji Laras reyok garap lagu iki ra ya wis paseh.